Halo, Halo Assalamualaikum. Yang, Waalaikumsalam. Yang siki mama. Aku ini kunyamu ayah ngebalik aku sih karo Mbak Anis. Oh, iya. Hmm, Mbak Anis kan ceritanya iki sing ning warung kene iki diusung-usung, apa dodo ning warung wetane meneh. Lah aku mau ngebel ayah kan maksudnya apa tak dicas, aku ning warung wetan. Iya. Ning warung wetan. Nah, sing kontrak warung wetan kuwi wis lunga, pintune digembok. Ora bisa dibuka, lampune peteng kabeh. Nah, aku ngewangi kan HP-ne lorone tak cas kabeh. Oh, iya. Lah iki sing kos ki jebule wis lunga, tapi lawange digancing saka njero. Gue lihatnya ini ora ditetekke. Terus dibel wong akibat teko. Ceritane mungkin melu ngombe ora kuwi wong jare Mbak Anis ki kontrakane barang urung dibayar. Oh. Wong barang-barang sing nang ngarepan ki ora ono kabeh. Ora ono kompor, ora ono lemari, jebule lemarine didoli. Lah lampune remeng-remeng, peteng. Bingung ya mani. Kok kelem apa nunggu lampu. Terus aku karo Mbak Eni ning kono nungguni dipasang lampu tapi jero urung iso dibuka. Terus wong dibel lebih teko. Iya. Tadi apa Mbak ngono. Ini tak casok dulu teli kuwi ayah ngepel pindho. Iya. Iya lah. Lah iya mau ngepel ayah ki aku meh pamit ya. Aku meh ning warung wetan. Oh. Tapi ini Pak Dicas ya. Ayo ora diangkat, aku jembate nek repot. Lagi metu. Mau lagi metu. Lagi metu aku. Karo bojomu. Iya, ngoleke mangan anak lanang. Oh. Ora masak to ya? Ora. Lah iki wonge latihan rebahan. Oh, arep tenan. Lah iya badananku kok ning omah. Ora diangkat. Ya wis. Sehat-sehat lo mama. Yo, misalnya. Lah latihan rebahan balik jam piro yang? Dulu jam 9, jam 10. Kadang Aku aja semangat bengi to. iya, kadang jam 11 we urung bali. Kene mau hujan kok mendung peteng gitu iku. Heeh. Mbuh kene mendung apa ora wetu. Neng kene mendung apa ora wetu. Ora ketok. Lah ya ning kok ora ngerti kene peteng gitu kok. Neng omah, neng jero, neng kamar. Ning jero. Yo. Aku ning jopo iki ning krosi iki. Ning go HP metu HP ini kan tak bisa saset mau. Yo. Ya mah, sehat-sehat mama. Ya misalnya. Sering-sering bersyukur. Karo sering dengan ya. Assalamualaikum. Sebelum mana turun? Yo wis lah. Ayah bebu jam 11 lah. Yo aku wis ora manggil mamah nasi. Mamah paling wis turu. Iya toh? Apa sayang? Lah ya paling ku mamah wis turu gitu lho Mas kan mamah wis turu. Yo jam 11 kok nyampai jam 10 setengah 11 wis turu. Ya. Kok yang mambengi kaya ngerti ya kok nek turu. Ngerti. Yo. Tapi aku ngeloke mamah sih turune ketok seneng, ketok ayam, ketok bahagia. Heeh. Biasa.
serang saya dulu iblis. Jane arep tak video kan. Karena koyo setengah mesem kok. Oh, nah ya. Iya. Ora ngimpi apa-apa to. Ora iki, ngimpi waktu ning masuk kae malah ngimpi. Nah iya. Turu sing apik. Turu sing apik iki ora ngimpi. Turu sing apik ora ngimpi. Ya wes. Assalamualaikum ya. Iya, waalaikumsalam sayang. Anak-anak ini. Kae nang kamar. Oh iya. Baru dibantu nang keheningan mah. Iya sayang, iya. Iya. Assalamualaikum ya ma. Waalaikumsalam. Iya. Saya mama. Iya sayang. Iya. Pokoknya. Iya. Iya om bukan kosong ning ngene mama. Iya. Siapa?